Nandi. Ngene-ngene iki ngejak Rono asli. Gantenge. Ganteng. Anyir. Anyir ra sedeng. Anyir ra sedeng. Coba gara sedeng. Ora sedeng sing iki. Iya ta le. Padahal gundang ning-ning. Ngalah. Rong buka i apa-apa. Iki aku ora tuku apa-apa, wis kurdi anu Mbak Iti, anu Mbak Enung. Terus guys, iki ceritane arep buka oleh-oleh itu kene Mbak Iti. Karo Mbak Enung. Kuwi tek Mbak Enung urung tak. Mbak Iti Mbak Enung. Lah iya, aku sak kakung. Iki mau tak jiko nyuguhi anu mau. Kripik nang kono iki hasil kripik, guys. Kripik pedes ngene iki lho. Iki enak lho. Nah, iki enak. Oh, saiki agawe apik ngene ya timbangane keletan kae ya. Oh, enak iki kripik pedes, guys. Bayu kek. Bayu nek diule barang Mbak Iti iki. Bayu, bayu Mbak Iti, Mbak Iti. Donat kering. Donat kering, iki mau tak buka Mbak Iti. Aku nyuguhi Mbah Dukun. Teh barang, jangan kaya mer ngene woro tumoro tuwa. Kerupuk udang iki, guys. Ya semut-semut. Gawani tiwul, ya Allah gani gula barang. Sing ngeyel, kayak gula sak mangkok iki lho. Teh, iki teh engko ngecomi teh panen kono doyan teh. Kono ning Jepang teh. Bapak Rene kan orang buat es batu men. Malah. Kenalan golek nek dandan. Terus iki gula. Dari kang Ocak kula pak gula ampuh. Iki nah gulane iki trae nganu guys. Gulane memang tanpa campuran. Enggak ada campuran, Bu. Jadi nek ning kene kan gulane iki asin toh. Ning kene. Nah iki jan murni nih, manis nis. Terus ampasnya itu so bersih. Nah ini campuran blas. Nah, jare ni wong kono nek gula asin terus enek ampasnya itu kakek obat. Kan campuran itu paling bahaya jadi ini. Nah, oke. Okay. Ini kok nggak gur apa tau? Gur nggak peranti roti ini bunda lah jadi. Tapi ini dingin di jari di sini gulo. Nah, iki dewi ini buah kayak nih Mbak Nong. Di pangan ini kau nora leren jenis kesia lagi. Ini kiki seweneng. Tadi ini gur gare samprit. Karo tanun pangan ini kabeh wes iki yo kripik tapi beda iki kripik pedes singkong kabeh singkong pedes guys tapi beda nek iki ab, nek iki nganu modele kripik abang pedes anu nek abang heeh nek iki gak abang guran opo nek iki sing original lho kesang gitu lah wong kesang lho jalanane sing pedes ngalem bun nah terus ini kripik kripik nanas nah ini kripik nanas ini tuku dhewe iki tunggu leleh gurune Kesia ini perkripian karena di Lampung itu khasnya memang keripik teman-teman ya keripik khasnya di sana itu nah ini ada kudu ngecom loh pak kudu ngecom teh ada yang ngeteh gitu nih ki. Ah, sesuatu aku harus nyambel bawang ngekom di wool. Terus iki ndang tuku telur asin jember apa? Telur asin yang anu Brebes. Nah guys, oleh-olehku. Bun. Apa sah? Oh betul. Eh, kau nemburi, nemburi, nemburi. Telurnya enggak enak dok. Telurnya enggak enak. Seto, seto nyapa to.
Tingong, tingong, tingong. Rasa gula lek Mbak Eli. Ya itu tuh di anu, di toples, terus tak suplai. Ini Bunda. Terus ya Bun. Aku Shop. Shop toko Jepang kan itu. Shop. Lagi kepangan apa lah? Seneng. Nendo iki kene Alma dok. Iki kene mami. Se. Iki bener kene mas. Alma dulu. Iya, nanti. Abel. Mama, pelat yang gak gede lagi minta. Kasa. Telur. Ayo gula sak mangkok iki piye, guys? Mana-mana arep ngolah, Mas. Terus piye iki lar ngolah sesuk iki? Mangkok ya. Heeh, iki memang nyetek nggo mangkok. Iki sampeyan iki setengah kilo. Nganu, lar ngolah kuwi ditimbang setengah kilo. Apa enggak jajan setengah kilo dodok. Lah warga ya korusak. Mak enak lho. Gula. Apa? Ini sini Bunda akeh kayak 3 kilo kok. Apa minta? Endi? Sembo ada mau. Ngene sayangku kae ya isik, ra pas nek tuku gula. Anu. Endi sembo ada mau? Yang kesa ada tadi mana? Tadi kita kasih. Apa ya? Oh iki. Yes. Apa bu? Terus si keng ini lek pini, lek pini, pengen. Apa ya? Kripe buka nih. Beda rasanya kalau itu baca sih. Saya buka neng anu, neng apa? Baca. Enggak aku alat bu, yang kayu. Yes. Jangan apa juga. Jangan. Sendok, yes, ngerti berarti. Ada luru-luru. Saya gelap toples ya, Dewi. Kok bisa? Gue ambilin toples kan, Dek? Gak lo, besok nih gue nanti. Potong. Kerupuk urang. Kok apa neng laundry ya? Kukuh. Ini wes gak mampus nganu kayak sop. Tapi piye Pak Detoni? Ya sing tadi di sini mana? Gak pocak Pak Detoni, Dok. Gak pocak pulang. Kenapa? Pak Detoni pengen ikut. Enggak tahu loh, Dok. Eh, apa enggak tahu kok? Apa kok? Selimut. Lihat tadi yang dibawa ke tempat Mas Yo katanya mana? Kayak sayang naruh toh? Naruh, selimutan. Dia ada ini. Kolak.
Aduh sih. Ini guru. Indra kelas. Oke. Nyapu ndek tangga dek iki yo. Terima kasih Mas Yo. Saya bunda iki dek. Roh. Pengen betul ya? Ayo terus. Kelas iki dibuka apa? Pemain. Buka iki tak buka. Iki rambune jelas apa? Tak buka kabeh. Kamar-kamar tak buka. Oh, Mas Gio bersihin rumahnya Kesa. Makasih Mas Gio. Masih gendeng mumet toh, tenang aku tahun dah setuju. Tahun dah work is tuh, lihat tuh tak kebuk. Jelas nih. Apa ya Omah Radin Goni harus lalu bisa kehadirin. Bawa lagi jadi ngomong, pintar. Pintar aja ya. Pintar sih aja. Ayo. Internet.